karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. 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 Kana. Tangan iki lho ngecek banget karo. Bali niku rasane kaya digondeli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakjane kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampeyan maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lha tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hop panjenengan ngendika heeh, nek ora nggih empun kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Ming angen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon. Ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Batobat tabat kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padak karo angen-angenku. Asik. Nek ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan kutong-itung lintang plange kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan bae kadangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresna. Tobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong nggih ta? Kula tahu pas nguceki sandangan sampean pas umbah-umbah, sampean lenggah teng kursi, sampean nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula, ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong. Dawuh. Tak kandhani ya, ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa ming rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning naman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek mben kudung sawet to. Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng to kula ngoten nika? Seneng batobat. Esuk-esuk wis netel jatilan karo jinglak-jinglak. Aku arep unjuk bae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng nglipur marang
kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning Juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati tegesan tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnane kula apa anane Pak nomor 3 nah nomor 3 mbok sing cecah ngedeg-degi senengane tresna sing nomor 3 tenane nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya iku waduh tenane iya Bagong tenan yakin iya tenan wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak tresna kuwi ora iso disingkirke tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat kinodrat Banowati tresna karo Bagong wis aku wis bloko Pak izin aku wong wedok kok ngomongke dhisik bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro aku mau wis kandha to aku lara kowe ngrasake lara aku mati kowe golek dalaning pati semono uga kowe lara aku ya ngrasake lara kira-kira nek kowe tekane pati pangestumu tak jaluk aku tak golek rondo Tobat aku sak penake dhewe le omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu pokoke mati kabeh. Wis ngono wae ora dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinuwun Prabu Duryudana. Malah kepasang Yogya katujuhe ngoni. Inu putrane Pak Subakestawa. Ki ana ide no, ki ana ide. Tobat iki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang Yogya katujuhe ngeno, nek Prabu Duryudana tekan kene, rawuh mrene tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina gandeng Dewi Banowati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken katresnanipun Dewi Banowati Banowati kok Banobati. Arang kokean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinuwun Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adang kala iso ditohi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung apik-apik ora entuk, tak jak glut. Tobat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Tobat lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Mau ngantuke. Bola-bali kok ngantuk mau wis teturon saiki ya ngantuk meneh Tobat ya sampe naik dhewe ta. Kok mung arep ngontak ngantuk terus. Amu mau konangan Duryudana. Tutuk-tutuk kae wae. Tobat sampe naik dhewe ora. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdi pun Gegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok korenipun dipun tutut menika wonten menapa? Gusti Ayu wilujeng. Menapa to sebabipun wilujeng nganti rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kalian kok Prabu Duryudana. Menika wau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebeteng kedaton menika dedrek. Krana pangraosipun ingkang raka, panjenenganipun Gusti Ayu menika sajak beneh kaladat ingkang sampun. Lagak-lagyanipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah. Mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana.
tumunten dipun rembag dereng ngantos purna anggenipun sami rembag wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhateng Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banowati nggih Gusti Ayu Prameswari Dewi Banowati kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun nemban menika kala wau tobat banget lingaya wara embanipun wonten pundi samenika ing atase kula menika Prameswari lho kula menika garwanipun Sri Prabu Duryudana dianggep kula niku wong loro saudon terus saurupan dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho tapi ngono apa piye ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh tobat kaya ora kajen rasane nuwun sewu sampun duka menika namung pelaporanipun nemban namung aturipun mban upami mboten inggih mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina Kakang Durna pripun Dewate niki kok wonten tegesan teng mriki pirang-pirang pundi niki teng mburi kula merke napa werna-werna berarti apa-apa kalu niku rokok apa-apa doyan ketara filter napa kertek napa kretek wonten filter wonten kretek wonten lintingan wah jan jokoh tenan cangkem apa jogangan apa-apa kok kalu iya lha niki nek iso dadi bukti niki ta coba iki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Premban ing kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana kula nuwun sewu Gusti Ayu wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses tobat ingkang sesinten kula menika mboten ses lho kula menika wonten taman jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banowati menawi wonten tiran ses menika ateges menika nembe kemawon wonten piyai kakung ingkang lenggan mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna menapa paripaksa kula ngopyak lebeting taman saka lebeting patenggan lho menika mboten pangling lah keparat pancen manusa ra tatanan Gusti Ayu menika rak Bagong to tobat inggih menika Bagong kamas kok medal angel ditokke yo metu dhewe nune nggih penemban Durna kula pun Bagong lho Bagong kok nang kene nggih pun setengah sasi lho nggih nek ngono sing ngudut apa-apa kalu Bagong kuwi tobat sesuk meniki ya dimeneki asbak ora dibuang sak penake dhewe wong sing nyapu ya aku ora wong sing ngresiki ya aku to inggih nek ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon balber-balber marai konangan lho coba lole Bagong kowe iki ngapa nang kene kowe iki ngapa nyun ngapunten arang ya kula menika niatipun kepengin resik taman kadileng-leng Taman Sari Negari Ngastina ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati lho ing atase kowe drajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa mboten ngerti mang takon kali sing kawogan ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho ampun kaget mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dhateng wismanipun menika sebabipun napa? Tobat kula nuwun sewu Paman. Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matos mireng radi sora nggih paring pangandikan. Tobat kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Bagong lho lah ngandel ora piye Kakang Durna sampean mboten krungu mboten Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong iyeng Bagong mesti meguru kowe mesti nggawa dukun kowe ya kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening
Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ratata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Tobat kula ngertos menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan mutring mapan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya, Dur. Bus. Ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki cemplek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali. Nek perlu Sinum Prabu Duryudana mangaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling nang negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan nampa pasiksan mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas batu-batu boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Kyai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Boyo jumeneng wani. Jaja muntap lir kinatap duka yayasine pe. Lah ngono lho. Netra kocak ngundar andir. Tulung bathukku gatel kukurke. Inggih. Lole lah kok gelem ngukurke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Mangkukur dhewe. Piye orang gleleng? Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan ndak usah maksa karo aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku Bagong. Tak bonto tamak krincung sikilmu. Endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muta ngitung lintang. Tangeh kelakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku. Mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karo nggaup karo Prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karo ndaup karo Prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Nang jiwit iki ora nggon cangkem. Senengane kok gumun aku lho. Gemeske tenan Batuwat cangkeme gedene semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, dadi aja kaget. Ih, gemes aku Batuwat senenge ra jamak-jamak. Saya nek pas sare ae lho, Batuwat ora Bagong nek sare ning ngorok iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sak piturute Batuwat kaya ngorok kaya sekaten. Anggape cangkemku alun-alun apa piye? Njero sak penake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti akeh sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhot gosip. Lah iki Bagong iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye?
ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki lho, kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntak. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wis mampu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe kekir negara Gustina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas batobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis makan dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tau mbak ya cah gleleng, gaweane bojo e. Ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banawati nggih Bang Yayi Ratu Banawati. Kowe mirang-mirangke wong Gustina. Kowe ngoleh-oleh pasurunan Yayi Prabu Duryudana kok bakal lawas Sildip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentok karo kowe. Sik to Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem po? Ana Baladewa kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni cici pitu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banawati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso nguncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso nguncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepane Baladewa. Gratan kula jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempah kowe. Aduh. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok ya sing apik nek omong ki Bagong aja edan. Bagong aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banawati. Wis dadi niatku kok. Tur dasare Dewi Banawati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diugreh-ugreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekno, balekke nang ndi? Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempok kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please Bagong. Bagong, piye? Aja lunga, aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempahmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Aja sembrono, omonganmu aja sembrono. Ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempah, tangan medun, pundak medun lempah, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti-ngantemi kowe nganti nibani nenggala karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Woi lata. Wah, edan.
Wah, kowe iki panjenengan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Bedian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Tresno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok ndur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang karo Dewi Banowati, didulang dahar. Bar didulang dahar terus Arep ngopo? sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget karo aku. Yo, kaya aja pamer. Kaya aja nglereng kowe. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak. Berarti iki Wis iso dibedhek. nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis di ayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula kang saka kuwi kok aku wis ora bakal mikir ringa-ringa. Inggih. Ya, Inggih. aku saya sumuk Inggih kersanipun godhogna wedang. badhe kangge menapa? Siram Obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. kari ngencurke. Inggih. Asik. Nek aku dembenke kepanasan nih. Pol tak panaske tak nggo ngrujuk sirah nglothok ndasku. Obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa Ora ngerti. monggo kula dherekaken dhahar menapa-menapa. Ya, martabake wis teko. Sampun. Ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa santai. Pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih ngestaken dawuh. Ya, mlebu mburi. Monggo kula dherek. Wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Amarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, sampun boten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula. Kresna kakangku. Werkudara piye? Badraarja sarawuhing Kresna kakangku. Ya Dimas slamet tekaku. Ora ana mulang swiji apa Yayi? Basaku katura. Tak tampa Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Niki kula pun dinggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun keparemanen Brama dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawati. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Yai Prabu Amiji dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawata. Menawi kepareng kawedhan ingkang kathah tumunten kababarna Yai Samyaji Koko Prabu. Estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ananging batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya saged panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Projeng Amarta babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yayi? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etan
krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhun ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra namung katon inggih menika Panakawaning Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi dumadakan boten ngertosaken paranipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra malah sajaipun boten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing raying Puntadewa Koko Prabu klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibebeda. Ya Wibanawati tanpa taliwara. Koko Prabu piye? Menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak, sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dhateng Nyai Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kowe aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajae Bagong mentas peguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayane merang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo tane tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kekiyatanipun Bagong. Lho, nyatane ngono. Nang ngaten kok Prabu. Lelana kula nyuwun pamit kula badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kepareng ngono kula badhe idi palilah mbujung dhateng Mun Arjuna. Mangke mindhak Janaka menika tumindak ingkang kirang prayogi. Inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu menika wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan aja nganti tuna tembe mburine. Liripun kados pundi? Paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kaliyan pangendikaanipun Koko Prabu Baladewa. Lho, aku percaya nanging apa ora luwih prayoga lamun apa ing bakal katindakake mau nganggo petung sing ganep. Nganggo nalar sing ganep. Digelar lan digulung kuwi luwih prayoga. Contone ngene. Ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong nglawan Yayi Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan garwa Ngastina. Nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngias kelawan Koko Prabu Mandura. Sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti. Ora jeneng aku kuwi duwe panyokla bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa. Jerbet panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina. Yen nganti kowe engko mung dibendhek-bendhek karo para Panakawan. Lamalah kowe dhewe sing tuna lho. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Titi preksanen Karang Kadempel yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong takonana sing apik takonana sing becik apa Bagong tumindak kaya ngono nanging yen to ora ana cetha lamun Bagong lunga saka bali wismane mapan negara Ngastina Ngastina jujuken ngestakaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel Koko Prabu matur nuwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula mangkat ora sak kemrungsung. Ora nek kelangan Yayi Ratu Banowati ora wis ora saking mrungsung. Nggih ngestakaken dawuh. Nek ming didumuk ora ya lumrah kok. Ning sing dumuk ora ya ming abdimu dhewe Bagong, dudu wong liya. Ora apa-apa. Nggih ngestakaken dawuh. Nanging Bagong menika cok sembrono. Cok. Tembung kok nganggo cok. Inggih.
Kula nyuwun pamit kula tak nitih priksa wonten Karang Kadempel. Titih priksanen dhisik ning aja kesusu ngestaken dawuh koko rapi. Ya. Wah. Bola-bali ning daleme ning kampunge. Ah iya. Tur panjenengan iki seneng karo tembang-tembang Jawa sing klasik. Mbok menawa iso dadi srana nggone Waluya Nirmala Temahjati Jati Temah Mulya. Dicaosi tembang klasik, Tru. Ya, men dinggo penyedap rasa. Ha iya. Mergo gamelan ki terapi. Oh, iya to. Iya, gamelan kaya orkestra terapi. Bocah cilik lahir cenger kuwi nek upama dikerep dirungokke tembang musik-musik orkestra ki otake cepet banget berkembang. Cara berpikirnya cepet. Oh, kejaba-kejaku ya dirungokke uyon-uyon. Oh, Krungokke uyon-uyon utawa tetembangan kuwi ya uga bakal mekarake cara berpikire si anak. Ning tukoke uyon-uyon wae lho, Tru. Iya. Tegese ditukok uyon-uyon iki tukoke kaset uyon-uyon mergo ning kaset uyon-uyon iki ora ana swara wiyaga. Ora ana swara. Nek nanggap uyon-uyon gek suarane wiyaga ting clebung bocah marai bodho. Oh. Mergo suarane wiyaga ki elek-elek. Ha iya. Engko ndak mempengaruhi daya pikir otak si bocah. Ki contone sing kulino krungu swara wiyaga iki. Blokane ora jamak iki. Heeh iya. Aku soalnya mbiyen nek turu ki nang panggung kok dadi jane aku durung umur krungu swara kaya ngene ning kesebacut mireng. Waduh. Ha iya, kuwi iso mekarake otak. Iya, ngono ya Reng. Iya, iso dienggo penyembuhan, persendian-persendian, otot-otot, kelenjar-kelenjar. Kuwi iso marai Waluya Nirmala Temahjati Jati Temah penyakit ora betah yen to krungu gamelan. Oh. Kalau arang-arang wiyaga kok lara ning panggung. Oke. Aja salah. Heeh to. Ngawur ora terus krungu gamelan kok wiyaga ora ana sing lara ning panggung. Pirang-pirang. Oh, ayo. Terutama penyakit mata. Sing nyerang secara mendadak. Iya. Ayo ditembangke reng caoske Pak Purwanto Sudira, Pak Haji. Iya. Ketemu aku mau truk wah janji wis sepuh ya paring ana sehat panjang yuswa tutuk momong putra wayah pasuryane ya ora pangling ya kerep rawuh ning omahe awake dhewe mesti nimbali heeh diderekke karo Pak Mukidi nuntun Bayu ora aneh-aneh kaya aja nglalekke Pak Mukidi ya Pamukidi iki dadi angkutane warga laras jaman semono. Le numpak karo le nyurung akeh le nyurung. Aja ngono rek. Hai is kae 300 Pak Mukidi kae berjasa tumraping awake dhewe. Wah iya mau ya teko ya crita kok. Wah jan nek kelingan jaman 2,5 juta biyen ya Mas. Ya ora apa-apa. Ya diaturake tembang sapa? Tak aturane swara kakung ya, Tru. Ya. Mas Katno Udira Usada. Ngaturke tembang apa? Mas Katno tak suwuni apa jenenge Sinom Parijata, Tru. Sing kepenak wae sing anu gampang-gampang tur iso dinikmati di kalayak rame semua umur. Heeh. Berarti orang tulisannya 17 ke atas ora kuwi film Sinom Parijata ning pelok. Iya aku seneng pelok nek karo slendro nek sinom ki. Oh rasane kaya kepiye lho. Sing gerong Ibu Waranggana ya men ketok kompak men ketok apik ya ana hubungane pegelaran wayang sing tau tate ditimbali ning makhluk-makhluk halus mergo Mas Trio Candra ki anu ngragati film-film horor. Wo, aku iki kudu ana sambung rapete karo. Engko ki ana kanu apa audien golek rupa wiyaga sing persis setan. Wo. Dinggo memedi. Dadi di sapa sing kira-kira daftarke? Aja nek Parjo angko tenan setane lucu. Dhek golek guyu min. Iya. Monggo, ya.
Ngredit. Kudu iki serius, Truk. Oh iya. Iki mau ana transferan, Truk. Saka endi? Saka bank. Saka penggemar sing lumantar streaming ditransfer lumantar ya kuwi ATM ya ingkang masuk ana ing rekeninge presiden ki mau wis WA karo aku wonten sing transfer Pak tenggen rekening kula nyuwun lagu Jenang Gula. Weh lah dalah kaget aku terus lho sing apik ora ngono kok weh lah dalah iki sing kepareng nampa transferan Mbak Tiwi. Oh iya lagune Jenang Gendil, Jenang Gula, Jenang Gula, pelok barang Jenang Gula. Ya. Ayo wi. Jumeneng. Iki ya ana sing kepareng ngersake saking Tri Lestari wonten Hongkong. Nyuwun tembang kangen. Oh iya. Kowe lah sing dijaluk ya Mbak Ana Pertiwi. Oh iya. Sampun transfer wonten rekeningipun Mas Indra ingkang nyepeng streaming. Oh iya. Kagem Mbak Tiwi 150 127. Wah dadak nganggo 2000-an reng 300 kok ya senengane arep dilong-longi ora. Ayo Togong mbok nyaut-nyaut ora tekan tangane aku sedih tenan. Ya wis tak ngrungokke saya muni lagu Jenang Gula iki. Sinambini dipriksa mbok menawa sing kliwatan tetembangan sing urung diaturake wis komplit kok iki.